utusan saka negara Ngastina. Sliramu sapa? Yen takon karo aku ya aku Anara Jalma. Mara Gage sumingkir raja yaiku ngedhang kang dadi lakuku. Sliramu arep tumuju ning ngendi? Lumebu ana ing Klampis Ireng bakal bondo Semar Badranaya. Gedene bakal dipateni. Lupute apa, salahe apa kiyaine Semar kok nganti arep mbok pateni. Wis ora usah dadak takon salah lan benere. Jernyatane Semar kang nyolong bondo donya ana ing negara Ngastina mula sumingkira. Yen ora gelem sumingkir mbuh gak ngerti dadine kon. Ora usah kakek ucap yen pancen sliramu Satria Digdaya Mara Gage maju bareng sakabehing kadigdayanmu yen olah dadi sulaming kuburan aja diundang Wanara Jalma.